sing ndak pantes ki wonge ayu. Ganteng, wonge suweker, wonge lemu, wonge gemoy. Iya nganggo-anggone bare gede-gede. Gelang ya renteng-renteng, dijlimo ya nganggo kabeh. Masyaallah, tumpahan mobil motor ya apik, nyemplung ya 5000. Crit kuwi ra pantes blas. Enten model kados ngoten niku. Oh kathah. Wong ya teko. Alhamdulillah dongane bar pengajian wonge mari mati. Elek. Mari ya Allah. Muga-muga mulih ke pengajian dadi wong sing loman, seneng sedekah amal jariyah. Amin Allahumma. Mati. Sedekah amal jariyah niku ibaratnya dhewe niki wong mancing. Ngertos wong mancing napa mboten? Wong mancing niku sing ditokno saithik tapi entuke gedhe. Nggih napa mboten? Mancing niku ora ngaten, arep mancing iwak, pulute napa? Paling cacing cilik. Tapi mengke entuk iwak, nggih napa mboten? Sedekah niku nggih ngaten, ngetokne sithik syukur akeh. Insyaallah kali Gusti Allah dijoli ingkang langkung sae ingkang langkung kathah. Amin Allahumma. Mimangga petugas cari dana ngantos sugi mingking mriku muga-muga sing kersa sedekah amal jariyah kabul sedaya hajatipun. Nggih petugas cari dana monggo niki weling kula siji mengke nek enten sing dereng nyemplungi tunggonono nganti sak metune dhuwit aja ngalih nendi-nendi. Sedekah maksud to Mbak ben wong ganjaran sing mengke sing nampi bakal jenengan piyambak dudu karisma. Karisma namung aja-aja mawon. Ayo monggo sedekah jariyah ngantos dumugi wingking mriku nggih. Ayo monggo enggal ditutut duwite. Sing ora duwe becik ngiliya kancane. Tak tungakno semulura rezekine. Muga-muga padha ditampa ngamale. Dunia melulu, harta melulu. Hingga kehidupan akhirat terlupakan. Lah kene ra iso kula dhewe to ya. Ora kurang akal. Akhirat melulu, ibadah melulu, dunia terlupa, akhirnya merana, dapatkan dunia akhirat bersama-sama. Gak ngeplay doro. Apa arti? Oh jare dorone ayu. Apa arti hidupmu di dunia bila kau abaikan nikmatnya? Apa arti hidupmu di dunia bila kelak sengsara di neraka? Bahagialah di dunia, sentosalah akhiratnya. Jawab bahagialah, sentosalah. Jadilah manusia yang sempurna, manusia Indonesia seutuhnya. Dadi yo dunyane yo akhirate yo dunyane ya ngibadah, ya salat, ya sedekah amal jariyah. Lho napa niku ya saling tolong-menolong, guyub rukun sing apik, silaturahim bermuamalah. Lah ngoten nggih napa mboten? Sak sregep-sregepe wong ibadah tapi kok tidak bermasyarakat niku ya bakalan susah. Lah kok ngono? Lah mati rumahmu sing kuburne sapa? Apa bakalan budal dhewe nang kuburan? Lah ya ora. Nggih napa mboten? Hablum minannasnya baik, tapi belas gak tahu ngibadah. Ya Allah, mlebu kubur niku ya bakalan soro. Wong jero kubur niku percaya ora percaya bakal ngadepi interview. Interviewne malaikat lho. Lho, nggih napa mboten? Lho nek enten sing cerita ngeten niki ya mesti kata sing padha nyepelekne. Kaya ngerti-ngerti yo nek takonan malaikat, kaya tau mati ya. Kaya ruru kuburane kaya apa. Disepelekno, mergane rong pengalaman mati, nggih napa mboten?
Lho, lah tapi yo ngene lho, perkara ngeten iki pancen kudu dielekno. No donya niku ora selawase. No kubur percaya ora percaya bakal ngadepi malaikat mungkar nakir. Nek sakniki mu gak percaya ya ora masalah. Tapi besok ning jero kubur niku kok wis ngadepi malaikat mungkar nakir balik urip nek wis ora. Geton manggone ra nang ngarep, geton niku manggone ana mburi. Mula sak beja-bejane wong sing lali se beja sing eling lan pas padha. Lah sakniki monggo kula jenengan sedaya niki sing urip. Fasabiqul khairat berlomba-lomba ing kesaenan, gaya ridane Gusti Allah. Lah kula jenengan sedaya niki monggo dadi yo ibadah barang nyuwun ridane Allah Subhanahu wa taala. Kita ini hidup niku krana nikmati Allah. Ambekan niki nggih krana nikmati Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? La in syakaratum la azidannakum wa la in kafaratum inna adzabi lasyadid. Sapa wonge gelem syukur marang nikmatku, mula ingsun bakal tambah nikmat sing akeh marang sira. Nanging sapa wonge gak gelem syukur marang nikmatku, mula sejatine siksaku banget larane. Dadosno sing syukur dhateng nikmating Allah niku bakal ditambah nikmat ingkang sae. Ditambah nikmat niku bukan berarti umpamane sugih ngono mundak tambah sugih. Sing melarat ujuk-ujuk dadi sugih, mone ra dadi apa-apa, roh dadi pejabat, urung karuan. Nek tara takdire ra dadi wong sugih ya ora sugih. Ora takdire dadi pejabat ya ora bakalan dadi pejabat. Nggih napa mboten? Maksudnya napa? Kula jenengan sedaya nek syukur dhateng nikmating Allah bakal ditambah nikmat ingkang sae. Barokah. Barokah niku napa to? Barokah niku dawuh Imam Al-Ghazali ziyadatul khair. Bertambah kebaikannya. Dadi umpamane kula jenengan sedaya niki diparingi badan sehat, enteng nek dijak jamaah ning gone masjid niku barokah. Duweni bondo ora melarat, ya Allah, atine gampang napa niku? Gampang kebuka. Atine mudah bersimpati, mudah berempati dengan kesusahan orang lain. Seneng tetulung, seneng sedekah, seneng amal jariah. Ya Allah, jelalah badan niki lho diparingi sehat, ora males-malesan oleh ngibadah niku barokah. Duweni lambe, alhamdulillah, jelalah kok yo istiqomah oleh wiridan, oleh sholawatan, oleh maos istighfar, ini barokah. Ya Allah, jelalan duweni anak kok yo manut. Jelalah sawah ora dipangan wereng. Umpamane sawahe niku dipangan wereng, panggah sabar, ikhlas ngono. Gusti Allah ki sugih. Iya saiki mu pangan wereng, engko insyaallah diijoli nikmat sing luwih akeh. Yakin karo nikmating Allah. Lho niki mantep, insyaallah barokah. Bojone ora tukang selingkuh. Lho kan ayem. Nggih napa mboten? Nggih, dadi wujude nikmati ora duwe tok ora pengumuman. Ngaten. Dadi urip ayem tentrem, sregep ibadah jenak, ibadah nyaman. Lho, atine ora kemrungsung, ora gawene ngrusuhi wong, lambene ora kakean ngomong nyelatu maido wong liya. Niku barokah. Alhamdulillah. Tapi sapa sing kufur azabku maha pedih. Tapi awake dhewe niki wajib syukur dhateng nikmati Allah. Lah piye? Awake dhewe iki menungso lumrah dosane pirang-pirang. Untunge lho, Gusti Allah le nekane azab ora langsung. Gaene rasan-rasan, salate kadang klendran, ngetokne dhuwit medhite ra umum. Ngono kadang-kadang tanggane butuh, ngono jane duwe ngomongi gak duwe. Bolak-balik utang lho Mbak, sang kayu urung disaur. Upama, yo menungsa lumrah kok nggih napa mboten? Jalalan duweni keluwihan rezeki, lho tanggane keluwen ra iso mangan lho, panggah wae ketok-etoke budhet, etok-etok ndak roh, ngoten niku enten apa mboten? Kathah. Ya Allah, ya Allah. Urip ning kados ngoten niku. Lah, tapi monggo
padha sadaro dhewe urip nang alam donya niki namung sedih lo. Setiap perbuatan ada pertanggungjawaban. Untunge ora diazab tiba-tiba karo Gusti Allah. Dosane akeh lho awake dhewe niki. Nggih napa mboten? Cara dosa ning ambune to, yakin lungguh ning kene ora betah kabeh. Sing mambu ora nang ngisor tok, sing dhuwur barang ya mambu. Lho, apa peh nyekel mikir resik ra duwe dosa. Dosane yo akeh, salahe yo pirang-pirang. Nggih napa mboten? Cuma dhewe niki bersyukur dosa salahe aib awake dhewe ditutup karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Bersyukurnya kita kepada Allah. Nggih menika napa? Kita ini punya banyak dosa sebanyak apapun, anji gelem taubatan nasuha, Gusti Allah gede pangapurane. Leres napa mboten? Lho nggih, dhewe niki ora dihukum karo Gusti Allah, langsung saklek niku mboten. Umpamane dhewe kok ngrasani langsung dinteno karo Gusti Allah, entek ya ora. Ya Allah, bengi mari gue geran karo bojone. Sing lanang cendolo mara tangan, jelas sing wedok lambene nek ngomong ya sapoe nae dhewe nglarani atine sing lanang. Ya panggah isuk, ya panggah tangi, ya awak waras iki. Nggih napa mboten? Bengi barasan-rasan karo bojone nyelatoni dulure dhewe. Ya Allah, ngomong eleke, turu angkler, sesuke tangi ya panggah sehat ki. Ora diazab langsung awake dhewe niki karo Gusti Allah untunge. Nggih napa mboten? Iki lho, saniki sik iso lungguh dateng mriki. Sik sehat. Lho berarti kita ini oleh Allah tasih diparingi welas asih, diberikan kesempatan untuk memperbaiki diri. Jajal umpamane dhewe kok dihukum kaya Nabi Adam ora mumet. Nabi Adam iki dosane sitok, tapi langsung ditokno saka swarga apa ngumuman. Lho nggih napa mboten? Nabi Adam niku dosane sitok, dahar buah kol ditok lho Nabi Adam dosane. Tapi langsung diusir saka swarga. Mboten niku tok. Nabi Adam niku anggone ngelampahi salah, hukumane karo Gusti Allah seketika saat itu juga tanpa ditunda. Lho lah kok ngoten? Nggih. Lho Gusti Allah niku wis ngelekne Nabi Adam, Hawa seneng jero swarga kabeh oleh mbok nikmati. Siji tok welingku aja mbok cedheki kuldi. Lho, nyedeki wae ndak oleh. Lah tapi kena godane iblis malah didahar. Kuldi ki gak trimo dicedheki lah kok malah dahar. Dadi Ibu Hawa kalian Nabi Adam dahar buah kuldi. Hukumane langsung. Lah kok langsung Mbak? Nggih. Saderenge ditokno saka swarga, Nabi Adam niku dihukum langsung kali Gusti Allah nalikane dahar buah kuldine mandek ning gone tenggorokan. Mangkane nuwun sewu Pak, jenengan grayai niku gulune jenengan niku. Kok ana sing grenjel. Lah niku kuldi, Pak. Kuldi niku tinggalane Nabi Adam kuwi. Nggih, kuldi. Lah kok piyanten putri mboten enten Mbak, gulune wong wedok lunyu kok. Mula nalikane Ibu Hawa dahar buah kuldi ya buah blas, tapi mandeke nang dodo. Untunge kok kuldine pecah loro. Ora pecah loro ora medeni. Untunge pecah loro. Akhirnya kali Gusti Allah dihukume mboten namung niku tok. Diusir langsung saka swarga, diturunno nang donya. Nabi Adam sedih, Nabi Adam nangis. Rumau salah, akhirnya tobat nyun pangapura dateng Gusti. Dateng Gusti Allah pengen dibalekne nang ngene swarga. Nabi Adam sedih mergane nggih terpisah kalian Ibu Hawa. Niku mboten namung setahun 2 tahun. Tapi lebih dari 100 tahun. Nabi Adam mulai istighfar, mulai tobat nyon pangapura dateng ngene Gusti Allah. Nggih suwene niku ndek wau. Selama belum bertemu dengan istrinya, terus nyon ngapura dateng Gusti Allah. Kok ora dikabul-kabulno? Akhirnya Nabi Adam niku nazar gadah janji dateng Gusti Allah. Jadi Nabi Adam niku tobat nyuwun ngapura dateng Gusti Allah,
Donga dateng Gusti Allah, urung diijabahi, urung di ngapura, akhirnya nadar, ya Allah, jikalau Engkau memaafkan semua kesalahanku ya Rob, Engkau menerima tobatku ya Allah, dan mengabulkan apa yang menjadi hajatku ya Allah, aku bernadar ya Rob akan memotong sedikit dari bagian anggota tubuhku. Niki nadare Nabi Adam alaihi salam. Akhirnya Nabi Adam niki nadar, dongane tobate di ngapura diijabah kalian Gusti Allah. Makanya kula jenengan sedaya niki nek duweni kepinginan iku jan kepingin banget, jan banget pengen enggak dituruti kalian Allah Subhanahu wa taala. Jangan hanya sekedar ikhtiari riyadoe namung donga tok, tapi nek saged sesuai kemampuan iya tak golekno. Yo ngalale ra sabar. Heeh. Ora aku lali. Niku napa? Akhirnya kula jenengan nek gadah napa niku hajat. Tur kepingin banget, jangan hanya sekedar doa. Tapi nek tara duweni kemampuan jenengan barengi kalian nadar ingkang sae. Muga-muga enggak diijabah kalian Gusti Allah. Kepinginane apik nadare kudu sing apik. Ngoten nggih napa mboten? Ojo sampai kepinginane apik tapi nadare elek utawa kasok baline. Nadare kuwi ngono apik tapi tujuane sing dadekno nadar kuwi ngono ora apik. Tanggaku kalau saingan bodo bakulan ning aku sepi yo lancar laris. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah. Lamun dagangan kula niku laris, tangga kula niku kok dagangane dadi sepi ya Allah. Kula nadar badhe ngawontenaken pengajian nekane karisma. Rasa dikeploki. Loh, niki dia perlu dilaksanakan. Senadyan to nadare apik, tapi sing dadi alasan kan mboten sae. Nggih napa mboten? Lha pengen tanggane bangkrut iki. Ya Allah, kula niki lara ati ya Allah. Gusti. Aku ki mesti kawane ngalor ngidul nyetan wulan ya Allah, Gusti. Pacaran 6 tahun, 7 tahun lah kok rabine karo wong wedok liya ya Allah, ya Allah. Ati kula mangkel ya Allah. Kula gadah nadar ya Rob. Lamun mantan kula nika jarene gandeng kalih nika. Krungu-krungu kok badhe rabi ya Allah. Kula nadar dhateng panjenengan ya Allah. Lamun mantan kula nika kok pedhot rasida dadi karo selingkuhane, rabi rong munine selingkuhan. Kula nadar ya Allah tahun niki kula badhe melu kurban sapi. Ora usah. Ya Allah, anak kula kepengin dados PNS ya Allah. Ya Allah, anggenipun tes jenengan paringi lancar, jenengan paringi gampang lulus ya Allah. Menawi anak kula anggene ujian niku diparingi biji ingkang sae ya Allah. Lulus ya Allah. Kula nadar badhe nyantuni bocah yatim jumlahe 50. Niki tujuane sing dadi alasan apik, nadare apik maka wajib untuk dilaksanakan. Lho ngoten nggih napa mboten? Nadar niku ora kono diblenjani. Nabi Adam niku ki ngaten. Nabi Adam niku begitu doanya diterima Allah, dosane di ngapura kali Gusti Allah, tobaté ditampa kali Gusti Allah, akhirnya dipun panggihaken kalian Ibu Hawa 10 Muharram wonten ing Jabal Rahmah. Tengene Arafah niku, mengki wukuf dhateng ngene mriku sedaya. Niku mengki napa Jabal Rahmah niku mengki Dzulhijjah bakal dadi putih gunung niku. Nggih, bakalan dadi putih. Lah piye padha gawe pakaian ihram kabeh. Lho lah ya dadi putih. Soale kabeh padha munggah gunung. Lah niku Nabi Adam niki lali, ya susah, enten mawon alangane, enten mawon rintangane. Lah akhirnya terus pundi
kalih malaikat Jibril dipun emutaken. Nabi Adam pun ngantos kesupen jenengan riyen gadah nadar gadah janji kalih Gusti Allah. Loh, kula gadah nadar gadah janji napa lho Jibril dateng ngene Gusti Allah. Sampeyan eling-eling to diemut-emut. Jenengan riyen niku gadah nadar ya Allah, lamun penyunan kula panjenengan ijabah ya Allah, kula nadar bakalan ngethok sethithik saka badan kula ya Allah. Lah niku dereng jenengan lakoni. Nabi Adam sing nadar nglakoni bingung dhewe. Duh, sing tak kethok apa iki ngono. Bingung. Duh Jibril, kula bingung sing kudu kula kethok napa. Nek ngethok jempolan kok ora meni. Ya sing kethok jempolanmu. Loh, jempolan. Lah kok ora mening mangke driji kula ora genep 5, ya dudu jempolan sing kuwi. Jempolan sijine. Sing ning tengah-tengah kuwi lho Dam. Akhirnya Nabi Adam niku diutus sunat kalian Gusti Allah lantaran malaikat Jibril ngoten. Lah kok sing dikethok kok kudu kuwi niku nyang apa? Sebabnya ya karena yang namanya orang kalau buang air kecil itu masih ada sisa air, buang air kecil itu yang sing sik keri nang kono kuwi. Dadi nek sik keri nang kono berarti kan najisnya masih tersimpan, nggih napa mboten? Kamangka perintah utamanya adalah salat. Salat niku syarat sahnya yang pertama adalah kudu suci, nggih napa mboten? Kudu suci. Sekarang kalau najisnya saja belum selesai berarti wudune ndak sah. Nek wudune mboten sah berarti salatnya otomatis nggih mboten sah. Nggih napa mboten? Lho nggih. Lah pramila Nabi Adam niku nggih diutus sunat. Ngantos dumugine Nabi Ibrahim barang ya kongkon sunat. Nalikane Nabi Ibrahim niku ibadah, tiba-tiba Nabi Ibrahim niku pikantuk perintah saking Gusti Allah, mireng enten sing dawuh tahir nafsaka ya Ibrahim, tahir nafsaka ya Ibrahim, tahir nafsaka ya Ibrahim, bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Duh Gusti sing kula resiki napa? Kula niki pun gadah wudu, saya juga sudah mandi besar, apalagi yang harus saya bersihkan dari diriku ya Rob? Kuwi najis sik keri rombok kethok. Akhirnya diutus sunat. Ikhtatana Ibrahim wa banu samanina sanatan bil qudum, bahwasanya Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun menggunakan kapak. Nggih kapak. Medion ngarani pecok. Napa mriki Ponorogo? Perkul. Mbak Nabi Ibrahim sunate kok ndamel kapak, napa disunahne nek sunat niku gawe kapak. Nek saiki sunat gawe kapak ki cilik-cilik rentek. Lan Nabi Ibrahim ngoten perintahe yuswane 8 tahun gawe kapak. Tapi tenapa Nabi Ibrahim sunate kok gawe kapak? Ternyata dipun aturaken dipun dawuhaken ing kitab Imam Sya'roni, kenapa Nabi Ibrahim sunate kok ndamel kapak? Kok orang gawe gaman liya? Sebab Nabi Ibrahim niku orang yang tidak suka menunda apa yang jadi perintahnya Allah. Beda karo awake dhewe. Napa nikmat akeh tapi kadang-kadang sik gelem nunda perintah. Leres napa mboten? Nggih. Tapi Nabi Ibrahim mboten tidak suka menunda perintah. Nalikane ibadah langsung menerima perintah sunat, maka pada saat itu juga khitan itu dilaksanakan. Jelalah sering ngono nang ngandinge Nabi Ibrahim kuwi ngono kapak, dadi langsung dipapak nang kono dikethok dhewe gawe kapak. Ngono. Mergo Nabi Ibrahim mboten suka menunda perintah. Lah niku ndek wau lho, dadi supaya suci salate ben sah. Makane piantun kakung, piantun putri kita ini nek nalikane buang air kecil pasti ada sedikit najis yang tertinggal. Makanya ada kesunahan. Ketika kita buang air kecil itu ada kesunahan. Sunahe napa? Sunahe nggih menika istibra. Napa istibra? Halo. Assalamualaikum. Ngertos istibra napa mboten? Istibra niku berdehem. Lho niku sunah lho, ora kena disepelano. Sunah niku supaya najis iki ngono sing keri iki ceblok. Lho niku sunah. Nek piantun kakung malah ora mung trimo.
ngono. Weruh. Lho biasa niki priyo ngono kuwi. Lho nggih napa mboten? Lho lha piye lho pangapunten saya ini kan orang jalanan. Lho kula niki uripe ning nggone ratan nek. Omah kula niku mau dadi hampiran tok. Dadi kula niki kan kerepe melampah teng ngene perjalanan. Yo wong kula niki mawon ndek wingi nggih nembe mantuk saking Palembang. Bareng Palembang dateng ngene Solo. Sok enjing-enjing dateng ngene Blitar, sok ben nang Ponorogo neh mantu niku pagi berangkat dateng ngene Kalimantan Timur. Yo mubarek nek laris yo ngene iki. Sedungano muga-muga paringi sehat, paringi istiqomah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Lah mergo kula niki wong ratanan, orang yang suka dalam perjalanan. Jadi kadang-kadang ki ning dalane aku kadang ya ropo ngono ki ya kerep maneh wong piantun kakun niku pinggir dalan ngono kuwi. Jan mungkin saking keblete ora golek pom bensin utawa golek masjid ngono ora. Langsung pinggir jalan ngono mesti ngene. Tapi pangapunten lah nek enggak bawa air arep penggobek ngene ora tong harap berarti ya enggak suci. Berarti celana kena najis, berarti kemungkinan besar ya ndak salat. Nggih napa mboten? Oh nek ngene pinggir dalan ki ya janjane ya kurang pantes sak keblek-keblek to ya golek ambing-ambingan ngono lho. Golek napa niku sing diresiki, golek banyu ra nggih ngoten nggih napa mboten? Supaya suci. Perempuan juga begitu. Sudah dehem ngoten cari bawa tisu atau kain yang kering untuk membersihkan. Ini sebuah kesunahan. Ngaten Allahumma sholli ala Muhammad. Lah monggo kula jenengan sedaya niki kalih Gusti Allah diparingi nikmat, diparingi umur, paringi nikmat sehat, nikmat sempat. Manfaatkan untuk memperbanyak ibadah, nggayuh ridane Gusti, nggayuh ridane Allah. Kita ini karena apa? Sudah diberikan nikmat yang banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Sejatine Sun Allah wis meni pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Fasholli li rabbika wanhar. Maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Mula lakonono salat krana Gusti mulan korbano sira. Korban datang mriki ya salah satunya adalah dengan menggunakan harta, tenaga, biaya, pikiran termasuk sedekah, amal jariah. Monggo kula jak sedekah amal jariah mengeluarkan sedikit dari harta kita untuk kepentingan lain semata karena Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kula jak sedekah amal jariah untuk kepentingan syiar Islam. Untuk kepentingan syiar Islam. Pangapunten, as-shadaqatu li tafil balak. Sedekah niku ngedohake saka sing jenenge balak. Halo. Assalamualaikum. Sing rawuh dalu niki sedaya pengen apa mboten putrane sholih lan sholihah. Pengen apa mboten putrane nek golek ilmu niku gampang nek duweni urusan niku dimudahkan dening Gusti Allah. Kepengen nggih enten riyadhahe wong tua sing dilangkoni ingkang dadosaken lare niki nek duweni urusan napa kemawon digampangake kalian Allah Subhanahu wa taala. Napa? Dadi wong tua seneng sedekah amal jariah. Karena apa? Orang itu kalau membukakan satu kesulitan saudara yang lain, maka Allah akan membuka satu kesulitan pada dirinya. Lho niki lho. Wong niku menawi buka susahe wong liya, susah awake dhewe bakal dibuka kalian Gusti, bakalan dibuka kalian Gusti Allah. Dipun aturaken dalam sebuah hadis, belilah kesulitanmu itu dengan sedekah. Mangkane as-shadaqah tilitafil balak, sedekah niku ngedohake saka sing jenenge balak. Mana kok somalu men sedekah tin bayasat tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Kalau jak sedekah amal jariah pun siap nggih. Wis perkara sedekah amal jariah wis kaya biasane. Niki sing kula kudu lurusne, sedekah jariah niku sing bener dudu saikhlase. Pengumuman, halo. Sedekah niku sing bener sesuai kepantasan. Ayo monggo. Sedekah ki ora saikhlase. Tapi sesuai kepantasan. Basa saikhlase ki asline basane wong medhit pengumuman.
Lho, lah kok ngono? Yo, nyemplungnya mung 1000, sangumu yo akeh. Sedekah ki sak ikhlase. Berarti nyolot ra metu dhuwit tambah ikhlas. Iki basane wong medhit asline ngono kuwi. Sedekah itu sesuai kepantasan. Mbak, kula niki pancen tiyang boten gadah. Kula niku utange pirang-pirang, kula niku urip dhewe lho, Mbak. Anak kula niku isih cilik-cilik ngoten, sekolah mawon nunggak. Kadang-kadang alhamdulillah niku pikantuk dana bantuan saking pemerintah. Alhamdulillah anak kula saged sekolah. Kagemangan bendina niku kula nggih kadang-kadang telone ora ana beras. Jagung tak parut, kadang-kadang ora ana sego. Kula niki tiyang kekurangan lho, Mbak. Alhamdulillah, tapi kula niki yo panggah tetep pengen ditulung dateng ini tiyang lintu, tapi sagete mboten kathah. Isane kula nggih paling yo mung 2000. Mung 3000 wong kula dhewe jane ya butuh. Mergo ndak duwe 2000 3000 ya pantes. Nggih napa mboten? Sing ndak pantes ki wonge ayu. Ganteng, wonge suweger, wonge lemu, wonge gemoy. Iya nganggo-anggone bare gede-gede. Gelang ya renteng-renteng, driji 5 ya nganggo kabeh. Masya Allah, tumpahan mobil motor yang apik nyemplung yok 5000 crit kuwi ra pantes blas. Enten model kados ngoten niku. Oh kathah. Wong ya teko. Alhamdulillah dongane bar pengajian wonge mari mati. Doelek. Mari ya Allah. Muga-muga mulih ke pengajian dadi wong sing loman seneng sedekah amal jariyah. Amin Allahumma mati. Pun kula sedekah jariyah pun siap nggih. Nggih, sedekah jariyah belajar diniati kanthi ati ingkang ikhlas, yakin Gusti Allah niku sugih maringi kenikmatan dhateng kula panjenengan ingkang langkung sae, ingkang langkung barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pengen no Mas warga nggih? Sing sae napa sing biasa? Standar napa VVIP? Ana rega ana rupa yuk. Saya minta panitia setunggal minggah teng panggung. Setunggal. Satu naik panggung. Lah yo ngene yo ngejak yo nyontoni to yo. Lah yo engko mbok paido. Ngejak wegah nyemplungi. Ngongkon rok. Ngapunten, Pak Lurah napa tasih pinarak lenggah mboten? Lurahe malah mulai dhisik. Sing di omah mulai sik. Walah. Lha ya wis ngarep yen neh, mosok nyeluk. Lho, mbok menawi kan Pak Lurah wonten kepentingan lintune napa badhe nggih enten kepentingan lintune to nggih? Nggih. Lah niki pejabat sing tesih pinarak lenggah sinten? Oh, Bu Lurah tesih enten, Pak Lurah kondur enek wakile Bu Lurah. Oh, tewas ngelokne lurahe Bu Lurah sik enek. Lintune Bu Lurah sinten malih? Hah? Oh, Bu Carek. Oh, ibu-ibu sedaya. Pak-pake mboten enten niki. Monggo niki katuran Bu Lurah, monggo tindak teng panggung nyontoni kalih kula. Ya makili lurahe no. Monggo Bu Lurah, katuran. Masya Allah. Yuh, kayak Bu Lurah iki piyantune kadose mendel, kayak cantik ngoten. Ngono mbok ruasane bojone. Monggo katuran Bu Lurah. Niki nyontoni kalih kula, mboten teng ngandhap. Soale iki nek napa niku nyemplungi ning ngene ngisor. Nah niku kan dak ketok. Nek nen dhuwur kan paling enggak abang sitok utawa biru kan mesti metu. Monggo katuran Bu Lurah. Monggo nggih. Pripun. Bismillah. Nggih. Monggo.
Sik dibukane dompete sabar ngopo. Patene bulur nggawa dhuwit ora kene. Ya Allah niatku ki nekani pengajian iki lungguh ngrungokne. Malah ditodong. Engko teko ngomahku gek ngamuk nang Pak Lurah. Ngono aku mbok tinggal mulih sik. Ngapunten Bu Lurah, matur nuwun ingkang kathah. Oh nggih. Matur suwun sampun. Nggih, napa badhe ceramah kali kula? Matur suwun nggih, salam katur kagem Pak Lurah. Nggih, matur nuwun ingkang kathah. Nggih. Sampun, nggih. Lintune mangke nyusul teng andhap. Niki empun napa dereng? Oh, urung bayaran ya wis. Saya minta nggih monggo petugas cari dana lainnya langsung berpencar. Sedangkan majariah niku ibaratnya dhewe niki wong mancing. Ngertos wong mancing napa mboten? Wong mancing niku sing ditokno saithik tapi entuke gedhe. Nggih napa mboten? Mancing niku ora ngaten arep mancing iwak, pulute napa? Paling cacing cilik. Tapi mengke entuke iwak. Nggih napa mboten? Sedekah niku nggih ngaten, ngetokne sithik syukur akeh. Insyaallah kali Gusti Allah dijoli ingkang langkung sae ingkang langkung kathah. Amin Allahumma. Monggo petugas cari dana ngantos sugi mingking mriku muga-muga sing kersa sedekah amal jariah kabul sedaya hajatipun. Nggih petugas cari dana monggo niki weling kula siji mungkin enten sing dereng nyemplungi tunggonono nganti sak metune dhuwit aja ngalih nendi-nendi. Sedekah maksud to Mbak ben wong ganjaran sing mengke sing nampi bakal jenengan piyambak dudu karisma. Karisma namung aja-aja mawon. Ayo monggo sedekah jariah ngantos dumugi mingking mriku nggih. Ayo monggo enggal ditutut duwite. Sing ora duwe becik liya kancane. Tak tungakno semulura rezekine muga-muga padha ditampa ngamale. Allahumma sholawat badar mawon ayo monggo saged sholawat badar. Sholawat badar. Oh, kula riyen. Oh ya wis sholawatan kok biasane mawon ya sholawat bareng-bareng jenengan sing wis hafal wis genah. Sholawat Maryah ayo monggo. Sik, mimik sik. Sholawatan sing niki mawon piyen. Ayo monggo bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
لمحة ونفس نفسي بعدد كل معلوم بلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلام كما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقول وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم بلا. Niko ngantos dugi sing pinggir-pinggir mriki nek enten sing dereng napa niki diparani kotak amal badhe nyemplungi jenengan celuk. Kene urung, Mbak. Ngoten aja alhamdulillah kliwatan engko. Pun niat sae niku aja diwurungke. Dadi kotak amale anu Mbak mriki dereng. Lah niku sing rata mawon. Nek tengah dereng, Mbak jenengan paringaken mengki kersane melampah piyambak. Nggih. Nggih, monggo ya nek iso iki minimal ya 5.000, syukur 10.000 ngoten lho nggih. Ayo monggo sedekah Ahmad Jariyah muga-muga kabul hajate saya paringi sehat jasmaniah rohaniah uripe barokah kempal malih benjang ngantos sebegining jannah amin Allahumma amin Allahumma sa'aduna fid dunya Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah niki kurban sorban keliling terus ceramah lanjut nggih. Hadirin kula badhe nyuwun pirsa rukun Islam niku jumlahe wonten pinten? Gangsal nggih. Syahadat, salat, zakat, poso, lajeng haji. Tapi menurut dawuh Gus Dur, rukun Islam niku jumlahe mboten 5, tapi 6. Lah kok 6? Lah nambah-nambahi. Nggih. Pancene 5. Tapi sing siji ditambahi siji niki ora kena disepelekno. 6 niki mboten bakalan sempurna nalikane sing setunggal niki mboten dipun tambahaken. Syahadat, salat, zakat, poso, haji. Sing tambah sijine napa? Nggih menika silaturahmi. Guyub rukun sing apik. Gini ku wau lho hablum minallah wa hablum minanas. Ya hubungan karo Gusti Allah ya marang sepadaning menungso. Berhubungan dengan sesama manusia niku ora penting. Nggih napa mboten? Dalam sebuah hadis riwayat Bukhari dipunaturaken, wong niku nek pengin dawa umure, pengin akeh rezekine niku kudu mbangun silaturahim. Nggih napa mboten? Nggih. Wong niku nek guyub rukun sing apik, paseduluran kekancanan ingkang sae, niku nengati ayem. Gadah acara napa kemawon niku nggih kathah sing nulungi wong gelem bangun silaturahim sing apik. Nggih napa mboten? Tapi dadi wong kok rumangsa paling iso-iso dhewe, senajan ta duwite akeh, bandane niku pirang-pirang, ora kabeh wong niku iso dituku karo duit. Nggih napa mboten? Lho ngoten. Maka hablum minallah wa hablum minan nas itu harus berjalan. Nggih hubungan karo Gusti Allah ya marang sepadane menungso. Kanjeng Nabi pun nggih ngemotaken badhe sedo Kanjeng Nabi ngemotaken usikum bisolati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah dan yang ada di sekitarmu. Berarti niki ya pentingnya hubungan karo Gusti Allah, ya pentingnya memperhatikan sesama manusia. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantun Ramadan ketemu Syawal badhe minggah mimbar. Telundakan enten 3 mimbare Kanjeng Nabi. Setiap telundakan Kanjeng Nabi minggah niku Kanjeng Nabi ngendikan amin. Munggah kepindho amin.
ketelune amin. Kamangka nang kiwa tengen boten enten sing donga. Menurut penglihatannya para sahabat bingung Kanjeng Nabi, panjenengan menika ngamini napa? Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan, aku mau nalikane munggah mimbar malaikat Jibril teko ning aku. Jibril ndonga ning gone Gusti Allah, dongane tak amini. Monggo dipun penggalih. Sing ndonga malaikat Jibril sing ngamini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mokal gawe banget menawi donga niki ditolak kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Napa niku setunggal Jibril ndonga datang Allah, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Dijawab kalih Kanjeng Nabi, amin. Sing nomor loro nih, Jibril ndonga, ya Allah, jangan kau terima puasa dan juga ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Dijawab kalih Kanjeng Nabi, amin. Sing nomor 3, Kanjeng Nabi ngamini dongane Jibril, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang tidak mau memaafkan kesalahan saudaranya yang memutuskan tali silaturahim. Dijawab kalih Kanjeng Nabi, amin. Niki lho. Si nomor 1 Jibril donga, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Dia jawab amin kalih Kanjeng Nabi. Wong awake dhewe niki lair cenger niku ora ana tanpa wong tua. Kabeh mesti saka wong tua. Leres napa mboten? Maka kewajiban anak adalah selalu berbuat kebaikan kepada orang tua. Niku wajib. Wong tua kok ngongkon maksiat, anak ora wajib taat. Tapi anak sing ora taat kepada kemaksiatan yang diperintahkan oleh orang tuanya, tapi tetap berusaha belajar berbuat kebaikan kepada orang tuanya, insya Allah niki dadi gugure dosane wong tua mergo anak sing ngabekti dhateng ngene tiyang sepuh. Walaupun ini anak menolak kemauan orang tua, mergo sing diperintah adalah hal kemaksiatan. Nggih napa mboten? Ora wajib taat. Tapi mergo anak niki ora gelem ngelakoni hal kemaksiatan senadyan ta wong tua perintah, niki dadi guguring dosane wong tua. Lah ya penak dadi wong tua. Apa meneh wong tuwek jaman saiki sing salah ra trimo anak, wong tua sing gawe salah nang ngone anak ya pirang-pirang. Wong tua zalim nang ngone anake kuwi ngono ra kurang-kurang. Mosok njaluk bener ae. Perkara salah dosane wong tua niku urusane wong tua karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Kewajiban kita sebagai anak adalah berbuat kebaikan kepada orang tua. Ora usah wis kuwi ngono masa wong tua salah kok njaluk bener. Ora njaluk bener. Niku ben urusane karo Gusti Allah. Sekarang kita jadi anak, suatu ketika kita insyaallah akan menjadi orang tua. In ahsantum li anfusikum wa in ahsantum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Apa yang kita tuai nanti adalah apa yang kita tanam sekarang. Gelomang keloro ati niku lumrah jenenge menungso gadah kecewa. Nggih napa mboten? Tapi tetap berusaha berbuat kebaikan. Niki ngono wis dadi takdire Gusti Allah. Dengan sabar dan keikhlasan kita, insyaallah Gusti Allah ngresi dosane kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mau bagaimanapun sifat wataknya orang tua, kudu disyukuri duweni wong tua. Nggih napa mboten? Pangapunten terutama yang muda-muda. Walaupun jenengan sekarang nagek ngambek, ati lagi mangkel, paribasane kesel, jenuh, kuping budak, diseneni, digeremengi karo wong tua. Wae, syukurono alhamdulillah masih ada orang tua. Gusti Allah sik maringi dalan swarga melalui orang tua. Karena apa? Sebagian ada anak yang kehilangan arah karena tidak pernah bertemu dengan orang tuanya. Nggih napa mboten? Nggih, dadi wong tua niku ora gampang lho nuwun sewu. Bapak nyambut gawe awak kesel ora dirasa.
Loro barang ya ora dirasakno nggih napa mboten? Bertaruh nyawa nyambut gawe awan gawe bengi-bengi gawe awan, sirah gawe sikil-sikil digawe melayu. Ya Allah. Nyambut gawe. Dadi sopir nang dalan ya ameng-ameng nyawa, leres apa mboten? Berapa banyak sopir kecelakaan itu pejuang nafkah di jalan, leres apa mboten? Anak bojo supaya uripe ora susah, sing kerja ning nggone pabrik barang ya Allah. Bahkan ada pegawai ning nggone pabrik berkecimpung dengan alat dadi korban kegiles karo alate pabrik bertaruh nyawa juga. Rabot-abot to Mbak anu pahane niku kerjane ning nggone sawah. Ning sawah dicokot ula yono. Nggih napa mboten? Sing ning nggone alas kok Mbak golek sawit lho, mati patuk ular juga banyak. Ning kene renek ula Mbak aman jare sapa panggah ameng-ameng nyawa. Udan terus urung sempat ngiyup bledek kesamber petir innalillahi. Nggih napa mboten? Bertaruh nyawa. Kadang-kadang orang nyapo-nyapo lho jarene ketoke awake sehat, tapi mergo ngempet lara ora dirasa. Di hadapan suami istri macake kuat, macak tegar. Di hatinya niki meringis tapi di bibirnya tetap tersenyum manis. Roro geblak innalillahi enten nggih napa mboten? Perjuangan orang tua. Ibu juga demikian. Melahirkan bertaruhnya nyawa. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, muni hamil lagi musuh kok senengane metang-meteng. Menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu. Ibu loh, susah. Jadi wong tua rekoso ngelairne totoane nyawa, baik itu secara normal maupun melalui operasi, sama-sama bertaruh nyawa. Niki dadi wong tua abot. Mula muga-muga sing rawuh dalu niki anak turun kula panjenengan sedaya dados anak turun ingkang sholih lan sholihah selawase. Amin Allahumma amin. Tapi nek kepengin putrane sae sholih lan sholihah, muga-muga kuwabeh niki nggih dados tiyang sepuh ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Soale napa yen ngarep-ngarep kepengin putrane sae sholih lan sholihah, kudu belajar dadi wong tua sing dadi patuladan ingkang sae. Nggih napa mboten? Soale napa anak niku niru pola tingkah wong tua kok. Nggih napa mboten? Langge pramila kula jenengan sedaya kepengin keturunane sae, dawuhipun Imam Syafi'i, ada 3 perkara yang tidak boleh diabaikan ketika ingin mengendaki anaknya sholih dan juga sholihah. Setunggal sing didhahar kudu sing halal, aja ketutan barang haram. Ibu bayek lahir cenger niku tali pusarnya nyambung atau langsung terputus? Nyambung nggih. Anak sadar elingo nyang apa dhewe lahir cenger niki tali pusare kok sik nyambung, nek pengen pedhot kudu dikethok. Niki tandane ibu le ngopeni makan ya awake dhewe iki bukane ketika lahir tok, wiwit saka jero wetenge dhewe sudah diperhatikan. Nggih napa mboten? Sudah dikenyangkan perut kita. Wes ditresnani, ibu makan vitamin, kita juga makan. Ibu dahar nopo anak niku nang jero weteng niku ya melu mangan. Maka sebagai seorang ibu kepingin putrane sae niku sing didhahar kudu barang sing halal. Bapak-bapak anggone golek rezeki aja ketutan barang haram. Karena masuk melalui aliran darah. Niku nomor setunggal, aja ketutan barang haram, aja ketutan barang sumhat sing halal sing diridani dening Gusti Allah. Ingkang nomor kalih nggih menika riyadhai wong tuwa kudu akeh dongane nyuwun dhateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Putrane kerep didongakno. Ibu, donga sing apik dhateng Gusti Allah. Enten gangsal dalu. Dawuh Imam Syafi'i, donga niki ora bakalan ditolak kalih Gusti Allah. Sauger kula panjenengan sedaya 5 bengi niki ora kliwat anggone ndedonga. Gusti Allah bakalan ngijabahi, Allah bakal ngeridani. 5 malam itu apa saja? 1.
ketika malam Jumat, malam Jumat, berarti sesuk. Wayahe. Donga, ya Allah. Kok wayahe nyapa? Lho, nggih. Lho, lak wancine napa to? Lah iya yasinan. Lho lah jane ya cetha ya ah. Oh, ya karo bojone barang. Lho, karo bojone iku yang ibadah kok nggih napa mboten? Mula tengene kita Fatul Izar menawi kakung putri niku kok berhubungan ketika malam Jumat. Bismillah Allah ngeridani ngijabahi paring keturunan, insyaallah keturunannya bakal dadi hafid hafidhah. Amin Allahumma. Makanya ben malam Jumat gawe ya. Napa? Gawe ganjaran. Ya Allah, ya Allah. Lupa-lupa ganjaran. Kata dedonga malam Jumat nyuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku setunggal ing malam Jumat. Ingkang nomor kali donga ora bakalan ditolak kali Gusti Allah 2 malam hari raya. Malam hari raya Idul Fitri kedua. Yang ketiga adalah malam hari raya Idul Adha. Mengke malam riyaya niku kathah dongane nyuwun dhateng Gusti Allah perbanyak amal ibadah. Perbanyak amal ibadah salah satunya napa? Membaca takbir. Nggih napa mboten? Demben malam Idul Fitri mriki tradisine nggih ndamel jajan. Nggih masak. Nggih resik-resik omah. Kula nyuwun pirsa, jenengan malam riyaya niki wiridan derek takbiran apa kathah ngamuk nesu nggih ngedumel ae ngono. Takbir nggih, alhamdulillah aja ngamukan ae. Malam takbiran kok ngamukan, resik-resik ngamuk. Ketoke duwe bojo malah turu kek sore ra gelem ngewangi sang wedok. Ketoke duwe anak wedok ya ngono, ora ngerti repote mboke kaya apa. Ngewangi ngrodongi jajan kaya apa piye, wong ngomong ae. Ya anak lanang dolanan HP tok ae. Ngono ki boyo-boyo, "Papa, aja turu ae ngono mbok melek ngewangi bojone ngene apa piye?" Ngenep mari ngene sik setelika kono penak sesuk kari ngenggo. Loh, berarti Mbak malam riyaya resik-resik pun ndak oleh, sing ndak oleh sapa? Sing ngomong ora oleh masak ya sapa? Oleh masak resik-resik omah. Ngrodok napa niku ngadahi jajan ning ngene rodong nyepane jajanan boleh wong ngurmati badhe ketekan tamu nggih napa mboten silaturahim sing penting lisan niki aja nganti lali perbanyak ibadahnya akeh wirite sholawate takbiran Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Karo nyapa wae. Sementing nggon-nggonane iki ora ning kamar mandi. Mosok ora adus Allah beroleh. Karo nyapu-nyapu ya gak apa-apa. Allahu akbar. Allahu akbar. Nduk mboke wangono mboke iki mbok ngareke disaponi Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Setrika bareng yang Allahu akbar walillahi. Semprotane mau neng ndi to ya. Allahu akbar karo goreng-goreng nyambel Allahu akbar. Mangan ora to sambele wis dadi lho Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar karo takbiran. Mangke sare sore napa nek wis bar kabeh sare. Lah tangi niku aja ngepasi subuh kae gek kerinan pisan. Ora nek saged sadurunge subuhan nika pun wungu. Tahajud. Mbak wis mepet, Mbak wis raketang witir. Dadi saben dina niku dikulinakno umpamane aras-arasen ora sempat salat tahajud, raketang witir 3 rakaat mboten napa-napa. Senadyan ta ora salat tahajud, witir. Ndedonga nyuwun dhateng Allah Subhanahu taala malam hari raya.
diijabah dongane kalian Allah Subhanahu wa taala. Makane donga sing apik. Niki nomor 3 malam Idul Adha, yang keempat adalah nalikane malam 1 Rajab. Banter kleru. 1 Rajab. Niku donga iki ijabah dening Allah. Yang kelima adalah ketika malam nisfu Sya'ban. Niki donga ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Dateng putra nggih ngaten. Putrane monggo didongani sing sae nyuwun dateng ngersane Gusti Allah. Nah, mantun niku sing ketelu tirakate riyadhahe wong tua, putrane diparingi pendidikan ingkang sae, titipno dateng para ustad-ustadzah, para ulama, para kiai, dateng TPQ, dateng kene madrasah, dateng kene diniyah, dateng kene pondok pesantren, kudu bisa ngaji. Sebab istighfare anak, ngajine anak niku dadi syafaate tiyang sepuh ning jero kubur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Anak nalikane urip yang sepuh sampun sido, anak istighfar, anak ngaji maca Al-Qur'an niku seketika malaikat menghentikan siksaannya kepada orang tuanya. Mergane napa? Gini kundi wau. Anak mergo gelem maos istighfar, gelem ngaji maca Al-Qur'an. Niku wong tuwa ketut entuk ganjarane. Makane penting yen duweni anak ingkang sholih lan sholihah. Anak sing manut, anak sing gelem ngaji niku penting. Titipne dateng para ustaz-ustadzah. Aja sampai anak niku ora bisa ngaji. Kumpulaken dateng para santri. Wong niku ora apa jare kumpulane. Leres napa mboten? Kerep ngaji dateng TPQ kumpul karo santri. Insyaallah mangke akhlake nggih dados sae. Amin Allahumma. Amin. Adape barang yo malih dadi ape bocah cilik-cilik jejer sandangane rese tumindae becik bocah cilik-cilik jejer mare sandangane rese tumindae becik sandangane rese tumindae becik sareng sholli wa salim da iman ala hamada sholli sholli iman sholli wa salim daiman ala ahmada wal ali wal ashab biman qad wahada
Allahumma sholli ala Muhammad. Seneng marmati nggih napa mboten nek gadah anak niku gelem ngaji leres napa mboten? Sebabnya napa teng jero kubur niku enten syafaatul Quran. Syafaatul Quran enten syafaatul Nabi. Menawi syafaatul Quran niku syafaat teng jero kubur supaya ndak disiksa. Niku sing saged maringi syafaat nggih menika Al-Qur'anul Karim. Mula kula panjenengan sedaya niki mesti asring mireng natos perso, entah itu baik melihat secara langsung atau melalui berita, melalui media sosial, ada tempat diketemukan. Napa niku sedone sampun dangu, tapi ketika makamnya dibongkar jasate ulese sik utuh. Nggih napa mboten? Ternyata ditelusuri orangnya adalah hafidhah. Umpamane orang hafidhah wong sregep maos Al-Qur'an tumindae niku manut dawuhe Al-Qur'an. Lah kok utuh jasa kali ulese niki berarti pikantuk syafaatul Qur'an. Jadi syafaatul Qur'an niku nggih menika pitulungan supaya ning jero kubur ora disiksa kalian malaikat. Niku ning jero kubur sing saged maringi syafaat nggih menika Al-Qur'anul Karim. Menawi syafaatun Nabi, syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ing yaumul qiyamah kita datang walaupun berlumuran dosa. Lisan seneng mau sholawat, belajar netepi napa dawuhipun Gusti Allah. Belajar manut tuntunane Kanjeng Nabi. Walaupun ora luput saka salah lan dosa, walaupun dosanya kita banyak, insyaallah besok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ikhlasnya masih mau memberikan pertolongannya niki syafaatun Nabi. Mudah-mudahan kita digolongkan orang yang pantas untuk mendapatkan syafaatun Nabi ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pramila saking menika monggo nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Omah rumah tangga keluarga pengen pikantuk barokah. Ojo sampai ono sing ndak ngaji, putrane ora sampai napa niku putrane ora ono sing ora ngaji, ini yang berbahaya. Apa maneh sampai enek sing ora salat, akan dicabut keberkahannya dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila kepengin putrane saya sholilan sholihah, dados tiyang sepuh kudu nyuntuni ingkang sae. Dadi wong tirakat ati sing resik, akhlake sing apik, aja iri dengki, sari takabur, aja dadi wong sing sombong, aja dadi wong medhit, ditiru ali anak, nggih napa mboten? Dadi wong sing ahli ibadah. Kepengin putrane ahli ibadah, ahli salat, wong tuane ya kudu gelem nyontoni ahli ibadah, ahli salat. Putrane pengen ditresnani dening Kanjeng Nabi, ayo dikelunakno keluarga istiqomah seneng maca sholawat. Mangkane tenggene majelis sholawat, majelis pengajian, tiang-tiang sepuh niku sami gendongi putrane mulai dari yang masih bayi, balita sampai yang sudah menginjak dewasa. Tabarukan kalian para ulama lan para kiai supaya seneng mireng sholawatan, akhirnya lisan iki kulino sholawatan istiqomah. Nggih napa mboten? Nggih. Wong niku kudu seneng maca sholawat. Aja mung trimo salat tok. Wong salat mesti sholawat. Tapi wong sholawat ora mesti nek salat. Lho, nggih napa mboten? Tapi sholawate aja mung nalikane ing sakjroning salat. Di luar salat lisan iki ya monggo istiqomah seneng maca sholawat. Salat tok tapi gak seneng sholawat ki padha karo gawe klambi tapi ra katokan. Ai dhewe niki mau perbanyak apapun ibadah kita, sujud kita, tapi kita tetap butuh syafaate Kanjeng Nabi. Mangkane golek tresnane Kanjeng Nabi kanthi seneng maca sholawat. Aja mung trimo seneng maca sholawat, tapi monggo belajar kados dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya sekedar akhlaknya, tapi ngibadahe yo aja nganti lali. Kanjeng Nabi niku jaminan swarga, tapi mboten kendhat anggene ibadah. Awake dhewe besok dateng ngene yaumul qiyamah pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, sholawat dak seneng, salat klendran, naudzu billah. Ini berarti kita manusia enggak tahu diri.
Nek badhe ninggalke salat arep nglakoni maksiat, ayo monggo kudune dhewe izin dateng Kanjeng Nabi. Badhe nglakoni maksiat silakan. Monggo kersa, tapi syaratnya 3 mawon, gak akeh. 3 kok iso nglakoni, silakan maksiat seumur hidup. Napa? 1, silakan maksiat tapi aja gawe fasilitasi Allah. Kepindo, silakan Anda bermaksiat tapi aja nang bumine Allah. Sing ketelu, silakan Anda bermaksiat tapi aja sampai konangan karo Gusti Allah. 3 tok rasa akeh. Saged napa mboten? Yo ndak iso. Jangankan kok 3 siji wae kita ndak mampu. Mula dadi menungso aja kegeden rumangsa. Aja rumangsa bisa tapi bisa rumangsa. Pengen mlebu swargane Gusti Allah ngakune cinta datang Kanjeng Nabi tapi ndak salat. Omong kosong, berarti cintamu palsu, Besti. Isino datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat perjuanganipun Kanjeng Nabi nalikane nyuwunake swarga kagem kula panjenengan sedaya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane Isra Mi'raj sowan dhateng ing ngersanipun Gusti Allah ditari nyuwun napa kemawon Kanjeng Nabi hanya meminta untuk umatnya, kula nyuwun swarga kagem umat kula ya Allah. Kanjeng Nabi badhe sedo niku kemawon sing diemot-emot tetep umate. Yang dikhawatirkan tetaplah umatnya. Bukan kekhawatiran karena akan terpisah dengan istrinya. Bukan khawatir akan terpisah dengan anak keturunannya. Bukan khawatir akan terpisah jauh dengan para sahabat-sahabatnya. Mboten. Sing dikhawatir ning Kanjeng Nabi nggih menika umatnya. Termasuk awake dhewe sing urung tahu ditemoni kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi sudah difikirkan besok akhiratnya. Kanjeng Nabi dalam keadaan sakit. Badhe kapendet rohnya dening malaikat Israel. Jibril datang. Niku Kanjeng Nabi ketekanan malaikat Israel. Israel dawuh Kanjeng Nabi wancine panjenengan sampun dugi. Kanjeng Nabi ngendikan ngaten Israel, aku nyuwun wektu sithik wae. Jibril ngendi? Jibril tekakno rene. Israel balik malih menjemput malaikat Jibril. Jibril dugi, apa yang ditanyakan Kanjeng Nabi datang malaikat Jibril. Jibril, apa hakku di hadapan Allah? Dijawab kalian malaikat Jibril, Kanjeng Nabi, pintu langit sudah terbuka lebar menanti kehadiranmu. Kanjeng Nabi, lawang swarga sampun kebuka, malaikat sampun ngantu-ngantu dumugi ning panjenengan ya Rasulullah. Semuanya sudah berebutan ingin menyambut kehadiran rohmu ya Rasulullah. Niki Jibril, Kanjeng Nabi sik bingung. Tasih tangket malih dateng ngene Jibril. Jibril, apa haknya umatku di hadapan Allah? Dijawab kalih malaikat Jibril. Kanjeng Nabi boten sah kuwatir. Gusti Allah natos dawuh dateng ngene kula. Jibril, ku sampaikan kepadamu, ku haramkan surga bagi siapa saja kecuali umat Muhammad sudah berada di dalamnya. Tak haramake swarga kanggo sapa wae kejaba umat Muhammad wis ana ning sakjroning swarga. Niki lho bejone kula jenengan sedaya dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swarga diutamakno. Sebelum umatnya nabi-nabi yang lain memasuki, umatnya Nabi Muhammad dahulu yang harus sudah menempati surga. Mantun Kanjeng Nabi mireng, haknya umatnya di hadapan Allah pikantuk swarga. Kanjeng Nabi nembe ikhlas menyerahkan rohnya dicabut dening malaikat Israel. Silakan cabut rohku malaikat Israel. Begitu malaikat Israel mendet rohipun Kanjeng Nabi mulai dari ujung kaki munggah alon-alon, munggah perlahan-lahan naik ke atas. Kanjeng Nabi niki tubuhnya menggigil hebat, anyep jejet, keringat dingin mengucur deras. Apa yang dirasakan Kanjeng Nabi? Yang dirasakan Kanjeng Nabi adalah sakitnya sakaratul maut. Kanjeng Nabi loro sakaratul maut. Kanjeng Nabi niku ngeluh, ya Allah,
Ternyata betapa sakitnya sakaratul maut ini ya Rob niki Kanjeng Nabi. Padahal dalam setiap peperangan Kanjeng Nabi niku mboten tahu ngrasakne atau sawak sambat loro. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku setiap peperangan walaupun dari badannya keluar darah, Kanjeng Nabi selalu nampani getih sing medal saking badanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak akan pernah membiarkan setetes darahnya itu mengotori bumi. Sebab Jibril natos paring persa datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ketika engkau perang darahmu kok setetes saja itu jatuh ke tanah, maka tidak menunggu waktu yang lama, saat itu juga musuh-musuhmu akan dihancurkan dan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi Kanjeng Nabi tidak membiarkan setetes darah pun mengalir ke tanah. Niki Kanjeng Nabi sing duweni rasa welas asih walaupun itu kepada musuhnya. Kanjeng Nabi ndak pengen napa niku musuhe langsung dihancurkan dibinasakan dening Gusti Allah. Maka mau sebanyak apapun darah yang keluar, Kanjeng Nabi niki lho nadai terus diusapkan ke bajunya sampai bajunya Kanjeng Nabi niki abang mergo kena getih. Karena Kanjeng Nabi tidak ingin walaupun hanya setetes darahnya jatuh ke tanah. Ini Kanjeng Nabi masih menjaga musuh-musuhnya dari azabnya Gusti Allah. Tapi dalam sakaratul maut Kanjeng Nabi perang giginya sampai tanggal gigi geraham. Kanjeng Nabi mboten ngeluh loro. Badannya kena sabetan pedang pun Kanjeng Nabi mboten ngeluh loro. Tapi sakaratul maut Kanjeng Nabi mengeluh sakit. Sakit ya Allah. Ternyata betapa sakitnya sakaratul maut ini ya Rabb. Dalam keadaan Kanjeng Nabi sakit, merasakan kesakitan luar biasa sakaratul maut, yang diingat masih tetap umatnya. Ya Rob, kurasakan betapa sakitnya sakaratul maut ini ya Allah. Aku meminta kepadamu ya Rob, timpakan semua sakitnya sakaratul maut ini kepadaku ya Rob. Jangan kepada umatku. Jangan sekalipun umatku merasakan sakitnya sakaratul maut. Cukup aku yang merasakan sakaratul maut ini ya Allah. Niki Kanjeng Nabi. Begitu rohnya Kanjeng Nabi sedikit demi sedikit dicabut kalian malaikat Israel. Badannya menggigil hebat, bibirnya membiru. Kanjeng Nabi masih sempat berbisik. Dan tengene Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Napa Kanjeng Nabi? Ngemotaken kagem sedaya umatipun, usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Makanya nek tengene kiwa tengene awake dhewe enten wong sing kekurangan, ada yang tidak mampu, tidak bisa makan. Walaupun hati kita pernah merasakan sakit mergo dilarani, kalau kita punya kemampuan jangan kita berdiam diri. Tetap keluarkan untuk membantu. Allah mau pirsa niat saya kalau panjenengan sedaya tidak ada perbuatan baik itu yang sia-sia. Nggih napa mboten? Badhe rohnya Kanjeng Nabi akan tercabut dengan sempurna. Kanjeng Nabi masih sempat berbisik dengan berat dan juga lirih. Nopo bisikannya Kanjeng Nabi, ummati, ummati, ummati. Kapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 12 Rabiul Awal. Kanjeng Nabi kapan detining Allah Subhanahu wa taala. Secara jasad kita enggak bertemu dengan Kanjeng Nabi. Tapi pangapunten, Kanjeng Nabi belum pernah menemui kita dan kita pun juga belum pernah bertemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mau sebanyak apapun dosa kita, monggo jenengan emot-emot. Besok tengene orang-orang masyar ada satu orang yang membuka tangannya dengan lebar menanti kita dengan penuh kasih sayang. Menunggu kita dengan tatapan cemas. Dudu bojo, dudu wong tua, dudu anak. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang siap memberikan syafaat kagem kula lan panjenengan sedaya. Mula nek ngakuni agamane Islam, monggo dijaga salate, dijaga akhlake, dijaga keluargane. Orang tua kudu nyontoni putrane anak turun niku kanthi salat, kanthi akhlak ngibadah ingkang sae. Supaya napa? Supaya kula panjenengan sedaya kumpul mboten namung cukup dhateng ing alam donya, tapi kempal benjang ugi dhateng swargane Allah Subhanahu wa taala. Saged Mbak, saged kalau kita punya tujuan yang sama, nggih menika pados ridane Allah Subhanahu wa taala. Bapak sebagai kepala rumah tangga ndak salat. Anak niru ndak sholat, bagaimana nanti anak laki-laki akan menjadi pemimpin bagi keluarganya. Ibu ndak sholat, akhirnya anak wedok tiru ndak sholat. Bagaimana nanti anak perempuannya akan menjadi contoh bagi anak-anaknya. Saniki mu anak-anak padha ndak sholat kabeh berarti cilaka sengsara kangge wong tua mergo gak tau didongakno anak. Nggih napa mboten? Makane monggo rumah tangga gak pengen dicabut keberkahan dening Gusti Allah, aja pisan-pisan ana sing ninggalake sholat. Mau apapun tingkah polahe dhewe, akeh dosa, tapi nek ngakuni Islam aja nganti ninggal salat, perlahan-lahan diperbaiki akhlak kula panjenengan saya manut tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga kebersamaannya dijaga, anak turun ayo monggo diajak bebarengan salat berjamaah, makmur ke masjid lan mushola. Insya Allah sregep jamaah, keluarga sregep anggone ibadah, manut tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taat maring ngersane Gusti Allah sesarengan mlebet swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka dengan menjadi orang tua contoh ingkang sae, muga-muga anak turune ya dadi anak turun ingkang sae, ingkang sholih sholihah. Allahumma. Niku nomor setunggal. Ingkang nomor kalih, ya Allah, jangan engkau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ibu, wong wadon niku sakderenge salate dadi pitakonan, perbuatannya niku dimintai pertanggungjawaban. Ada 4 laki-laki yang dimintai pertanggungjawaban akan perbuatan wanitanya. Sinten niku? Bapaknya, saudara laki-lakinya, suaminya, dan juga anak laki-lakinya. Ki lho penake dadi wong wedok ngono kuwi. Sing melu tanggung jawab piantun kakung. Tapi wong lanang kok gawe salah karo wong wedok dosa ditanggung dhewe, wong wedok ra melu-melu. Jen ra enak blas dadi wong lanang niku. Abote ra umum, maka kewajiban seorang istri itu taat kepada suami selama suami orang ngongkon maksiat. Nggih napa mboten? Karena apa? Seorang perempuan ketika belum terjadi pernikahan salah dosane wong tua sing melu nanggung dosa. Tapi ketika sudah terjadi akad nikah ijab kabul itu laki-laki sing nanggung dosane wong wedok. Halo. Assalamualaikum. Mula muni cinta nengone bojo ki pola sak pola kudu hati-hati. Rasan-rasan malah ngelek-ngelek bojo. Kuwi bojomu melu nanggung dosa yo. Ning jaba lah kok ngumbar aurat sengaja gak nglakoni salat. Ya Allah sing lanang rukuk meneng ae. Ki padha nanggung dosane. Ya Allah, ya Allah. Lho niki perempuan ridhonya terletak kepada suaminya. Makanya nanti pamit nggih Bu. Mas pamit arisan, cium tangan. Mas pamit budal ngaji ya Mas, cium tangan. Ngono, bapak-bapak genti cium kening. Lho. Ora tau, Pak. Blas. Blani. Mencium istri turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngambung tangane bojo ngono ngambung ajar aswat tok padha karo ganjarane. Nemek kae ngambung ajar aswat angel kok. Enek ajar nang andinge dhewe diumbar ae, Bu. Roh ngono ki candhaan tangane. Nyapa lho dhek ngombang ngambung tangan. Mesti nek karepe ora kok suudon. Blek ganjaran ngambung ajar aswat, Mas. Aku kira iso kaji. Pemene kok bojone ireng.
Ngambung ngono bola-bali. Aswate kan tambah nemen eman-eman. Istri itu taat pada suami. Selama suami ra ngongkon maksiat. Salate wajib dilampahi, poso wajib dilakoni. Nek poso sunah kan harus atas izinnya suami. Sing wajib dilampahi, menjaga kehormatan diri, kehormatan suami. Besok kali milih nang swarga, kali milih lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Makanya piantun putri iki nengane sing kakung kudu sing ajeni, ya Bu. Pak. Pengen diajeni oleh garwane, Pak. Istrinya pengen jadi istri sing manut sing taat, Pak. Kuncine 3, Pak. 3, kuncine 3. Nggih. Pak, 3. Iki bojoku melu yo an. Bojoku 3. Maaf, Bu. Mertuaku melu yo, aku yo ngomong yo izin to ya. Ya buntet. Pak, 3, Pak. Kuncine 1, ojo lamis. 2, ojo egois. 3, dompete ojo nganti tipis. 3. Pak, Bu langsung nyaut. Rungokno, Pak. 1, ojo nganti lamis. Pak, pun ngantos lamis. Nggih, Pak, nggih. Nulang nggih, ya Allah, neng kene ngomongi jeri cinta hidup semati sih iya sekata. Hanya dirimu cintaku, oh sayangku, lah kok nang jaba gendheane kok pirang-pirang. Jangan ya Pak ya, jangan. Lah iya, mbok yo ngeling ngono biyen ketok apa, saiki mau ketok apa. Iki ora sing kakung tok, sing wedok barang yo yo, Bu, aja lamis. Sing lanang kesel nyambut gawe ning njaba ameng-ameng nyawa, lah kok sing wedok ning omah pir sopir, aja nengah-nengah, pir mampir, mumpung bojoku ora ning omah. Ya ora genah. Ya Bu, nggih ngeling ngono biyen kita apa saiki mau kita apa, manten nanyar lho kaya ngono leh muni, ya Allah, tu sata ho jo hamare to din kahe shadu ke hai dil ko zubate bolam sahe shadu tu jo mere tu zinda hare ka ho namha जो तू नहीं तो कैसे हर एक पल इम्तिहान जाने हो या होशिहर हमने तो ही हम सफर जाने हो या होशिहर हमने तो ही हम सफर मुस्कुराए सब नजारे गुनगुनाने से तेरे प्यार की apa jangan bila kamu di sisiku hati rasa syadu satu tak berhati rasa. Ku yakin ini semua hatiku untuk menyatakannya. Ya Allah, soneta feminang lumpuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha iya ngono kuwi dieling-eling ham tumhare sanam ham tumhare sanam jane man mohabbat ki ke kasam na juda honge ham jare Raisya. Aku nuruti panitia lho Mbak, Indiane julali rek ngono. Kayak nambahi piro ngono ya.
Jarene kita tidak akan pernah terpisahkan. Oh sayangku, cintaku hanya milikmu. Ngartine ngono kuwi, percaya karepmu ora percaya ya karep. Tawassul ala Muhammad. Setunggal siji ojo lamis, kepindo niku ojo egois. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling, nggih napa mboten? Jangan menuntut kesempurnaan karena kita sendiri masih banyak kekurangan. Jangan fokus dengan kesalahannya, tapi fokuslah dengan pengorbanannya. Ojo eleng-elek wae ya Allah. Apike bojomu kuwi ngono ya akeh, nggih napa mboten? Bagaimana pengorbanannya istrimu, bagaimana pengorbanannya suamimu. Ojo elek tok ae sing ketok ya Allah, ya Allah. Niku loro aja egois, sing ketelu dompet aja tipis. Pak, nek pengen dompete aja tipis, kuncine aja medhit karo bojo niku, Pak. Karo bojo niku sing loman, karena sedekah suami yang utama adalah kepada istri dan keluarganya. Bojo cukup, wong tua diseneng nih, wah yakin niku rezekine lancar. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin. Mantun niku lagi sedekah ning ngene njaba, yo imbang, yo keluargane yo cukup, sedekah ning njaba aja nganti lali, yo ngono. Nggih napa mboten? Aja kuwalik, ya Allah, kancane anji petuk dibosi. Anjene acara nyawer del. Bareng bojo cerita lah ya Allah. Malah akeh niku ning jaba ketok mentereng, macak ketok bos, tapi anak njaluk napa niku bojo njaluk duit ora tau dine blas. Enten apa mboten ngoten niku? Yakin rezekine seret. Jadi kuncinya adalah kepada istri dan kepada keluarganya. Insya Allah rezekine lancar. Amin Allahumma. Allahumma. Tapi umpamane lho Mbak, kula niki rezeki ya ora akeh, wong sacukupe wong kula niki ya nyambut gawe ya serabutan, Mbak. Nek kon ngenehi kaya wong sugih dhuwit ngoten niki mboten saged. Paling tidak kebutuhan nafkah batin ini jangan sampai terabaikan. Nafkah batin niku ora perkara urusan kamar pengumuman, halo. Tapi saling meringankan beban pasangan itu juga nafkah batin. Ya Allah, nyawang bojoku wis kesel resik-resik, kesel umbah-umbah, anak kok urung dicandak, ya genti sing lanang nyandak anak. Bojo wis repot nyandak anak, ya Allah nganti omah urung diresiki, genti garwane sing melu nyandak sapu, nyandak pel ngresiki omah. Ngono Pak, aja kabeh tumblek-blek ning ngene bojo, omah ora diresiki, anak ora diopeni. Kalau anake nganti pempes sing didabel kaya ngono ora diganti. Oh wedok mau nyapo ae lho, sing lanang mau dolanan HP tok. Enten model ngono kuwi. Ora tanggung jawab blas. Nuwun sewu lho Pak, perempuan itu enggak ada kewajiban masak, nyuci, ngepel, ngopeni bocah niku mboten enten Pak. Istri itu kewajibannya cuma satu, manut bojo niku tok Pak. Taat karo Gusti Allah, manut tuntunane Kanjeng Nabi karo manut ning gone sing lanang niku tok. Ora ana kewajiban nyapu, ngepel, masak. Mboten enten perempuan. Jangan mau ditindas Besti. Kewajiban kita itu tanpa ada suami. Suami ngokon Dek, tulung weteng kuluwe masak Dek, sendika dawuh Kang Mas lho ngono. Dek, anake rong turu-turu mbok diturune nek. Oke Kang Mas. Dek, nang pojokan kae reget tulungono lho Dek, ndang diresiki. Nggih Kang Mas lho ngono. Manut walah jebule padha wae. Tapi ya pe wong wedok niku kewajibane manut Pak, banjur sak penake dhewe mentang-mentang dadi kepala rumah tangga sehingga merendahkan perempuan. Nggih napa mboten? Nggih niku dawuh bukan paling tapi saling. Ibu nek diparingi rezeki pira-pira wae karo bojo siti alhamdulillah, oke yo alhamdulillah, rasa kakean tuntut. Disyukuri nikmate dhewe-dhewe rasa meri karo nikmate wong. Ya nggih napa mboten? Ungdur ala asfala minkum wa la tangdur ala fauqakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas
kamu leres napa mboten? Rumah tangga pengen diridani dening Gusti Allah, maka malah rumah tangga ini cinta niki didasarkan karena Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kalau kita memperbaiki hubungan dengan Allah, donyane bakal diapii, didandani, dibenahi kalian Gusti Allah. Ibaratnya ngeten nuwun sewu, nek awake dhewe niki badhe nyekel pitik, niku sing dicekel aja anake. Tapi babone nggih napa mboten? Nyekel pitik niku aja anake, tapi babone. Nek sing dicekel babone mengke anake ketut. Lho, leres apa mboten? Nggih. Tapi nek dhewe sing dicekel anake, babone mesti ngamuk. Leres apa mboten? Nggih. Awake dhewe maksudnya ngeten, kalau kita ingin meraih saidun fil akhirah, bahagia di akhirat, tapi juga saidun fit dunya, jangan hanya sekedar kita ini fokus pengen nyekel anak pitik, tapi cekelen induknya ayam. Awake dhewe pengen mulya bejo dateng ngene donya, ayo tresnanono sing duwe donya. Sinten nggih menika Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau hubungan kita dengan Allah itu diperbaiki, maka donyane awake dhewe ya bakal diperbaiki kalih Gusti Allah. Nandur pari niku resi ana sukete, fokus tukul parine. Sebab mengko nek tukul parine sukete ya melu tukul. Tapi nek mung fokus sukete ditukul nih, parine ra bakalan tukul, bek karo suket. Nggih napa mboten? Jelas nggih? Nah, monggo golek ridane Allah, rumah tangga baiti jannati, rumahku adalah surga, surgaku. Tukaran gegeran lumrah, tapi siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh munda obong. Ibarat gelas nek kena bentik tapi aja nganti. Niku nomor loro. Sing nomor telu Jibril donga, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang memutuskan tali silaturahim, yang tidak mau memaafkan kesalahan saudaranya. Mbak, kula niki wis ngrumangsani, tahu nglarani atine wong, tapi kula niki pun njaluk ngapura. Berbagai macam cara sudah saya lakukan. Saya datang, Mbak, ora mung napa niku, ora nggawa apa-apa, tapi tak tekani, Mbak, tak gawakno gula kopi, minyak beras barang. Tapi berbagai macam cara ning dalan tak pethuki. Niku teng dalan ya tak semoni, panggah Mbak, wong niku enggak mau memaafkan kesalahan saya. Pada saya ini sudah berbesar hati, saya ini sudah tulus ikhlas ingin memperbaiki sebuah hubungan. Saya sudah meminta maaf, tapi gak gelem nyepuro, terus kula kudu pripun Mbak? Serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah wae dhewe niki tau dilarani, pak pegel mangkel kecewa lumrah jenenge menungso. Nggih napa mboten? Tapi belajarlah untuk menjadi manusia saling memaafkan. Niki gampang diucapake tapi angel lakonane. Tapi menawi purun nglakoni insyaallah urip niku ayem tentrem. Jangan menjadi orang yang keras hati. Nggih napa mboten? Bahaya loh. Wong niku rumangsa tau dilarani, akhirnya rumangsa paling bener. Nggih napa mboten? Nek rumangsa paling bener akhirnya ndak mau memaafkan kesalahan orang lain, mergo rumangsa paling bener, rumangsa wis bener. Dadi wong bener niku apik, kudu. Tapi rumangsa paling bener niku keliru. Leres napa mboten? Nggih. Maka jangan jadi orang keras hati. Walaupun kita ini benar, tapi jangan menjadi orang yang keras rumangsa paling bener, akhirnya tidak mau memaafkan kesalahan orang lain, tidak mau belajar. Wadine mau sebanyak apapun sujud kita, pahalane ilang musno karena kerasnya hati. Khudil afwa wa'mur bil 'urf wa 'arid 'anil jahilin. Jadilah orang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang bodoh. Ayo monggo silaturahim dijogo ingkang sae. Guyub rukun sing apik. Awake dhewe niki ora iso urip dhewe, tetap membutuhkan bantuan orang lain. Leres napa mboten? Maka dalam kehidupan bermasyarakat, mau terjadi perbedaan apapun, saling menghormati, saling rukuno kaya diri jilimo niki lho, beda dhuwure, beda bentuke, beda tugase, tapi ora tukaran, ora geger-gegeran, panggah guyub rukun sing apik, nyekel botol cek ya gampang, nggih napa mboten? Ini bentuk kerukunan. Perbedaan adalah satu hal yang wajar. Dek wau rukune panjenengan sedaya, kota amal mendapatkan 9.397.000 rupiah. Alhamdulillah. Wong niku nek njaga silaturahim, insyaallah urip ayem.
Ngapunten nuwun sewu, tukaran gegeran kaya dene ning nggone Palestina susah nggih napa mboten? Nggih, arep serawung karo kiwa tengen silaturahmi wae angel. Karena apa? Yang terjadi setiap hari bertemunya adalah dalam kondisi peperangan dan ketakutan. Awake dhewe sakniki mu ya Allah iso lungguh jejer bareng kados ngeten niki lho. Sawaya-waya duwe gawe, sawaya-waya duwe repot. Nek arep ditandangi dhewe mesti susah, mesti ora iso. Pasti membutuhkan bantuan orang lain. Makane ayo padha guyub rukun, rasa iren-irenan, rasa tukaran, rasa geran menawi sedaya gelem guyub rukun insyaallah desa diparingi berkah dening Allah Subhanahu wa taala kebak katresnan saking Gusti Allah. Allahumma wis mungker siam Ramadan terus masa swara takbir lahi ngelanggono katahing luput nyuwun pangapura lineburna kanthi manah kang tulus sinaretan puji lan donga suci lahir terus sing Allahumma bermuamalah kadang-kadang ati batin elek niku enten nggih napa mboten perselisihan perbedaan pendapat niku mesti ono tapi aja sampai medhot silaturahim ngibadahe niku bakalan rugi ganjaran ilang leres napa mboten. Maka monggo aja nganti medhot pas seduluran ayo mangun silaturahim ingkang sae supaya uripe diridani dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekuat apapun kita tidak bisa berdiri tanpa bantuan orang lain. Silaturahim guyub rukun sing apik, saling menghormati dan saling menghargai. Sebagaimana kita pengen dihargai oleh orang lain, maka belajar untuk menghargai orang lain. Wis urip niku namung sawang sinawang, rasa meren-merenan kabeh wis ana jatahe dhewe leres napa mboten? Nggih napa mboten? Syukur niku sing utama. Nek pengen uripe ayem perbanyak husnudzon dikurangi oleh suudon. Nggih napa mboten? Tuh ning dalan asalamualaikum, jelalah gak disauri. Kok aja langsung lambe ngomong oh budak. Mungkin gak dengar. Mungkin nggih napa mboten? Nggih. Ya Allah, oh ya mungkin gak ati krungu tara ya sudah rungo, ya lumrah tara ya wis tuwa. Tara ya rame, wah wong bengak-bunga ya wajar ndak krungu. Lho nggih napa mboten? Nggih, papasan ning dalan lah jelalah gak diaru-arui. Ki ya aja langsung dipaitu mata. Ngapunten, kondisi mata orang itu berbeda, beda ana sing minus silinder barang ngeti adon ndak ketok. Nggih napa mboten? Nek ngaru-ngaru iki sik wedine nek kleru. Wah, husnudzon, jelalah ngundangi tangga slametan kok gak mara. Husnudzon, mungkin lagi gak penak awake, mungkin lagi lara, mungkin lagi repot, mungkin gak ning omah, utawa mungkin jane wis nyelakno wektu arep budal tapi digandoli karo anake. Lho ngoten lho. Husnudzon nek berkate turah ya terono. Lho penak. Lho, nggih napa mboten? Aja langsung suudon, wong ora butuh tangga ya ngono kuwi titan ana mati ben budal dhewe. Jangan ya Dek ya, jangan.